Sampean meneng ndi? Apa yang metu-metu kono lho, Bu? Lha apa to? Sampean gak pengen ngejak-ngejak aku piknik ta? Piknik marai opo? Yuk, sido melu apa ora? Ya sih Mbak, aku tak saran sik. Kowe penandi? Apa melu Mbak Kom piknik? Piknik. Mbak Kom ki ape piknik keluarga yo? Kowe pe melu malah ganggu engko. Ora usah. Gak usah, Mbak. Ya wes. Aku ki yo pengen piknik, Pak, kaya Mbak Kom, piknik keluarga, numpak mobil. Piknik marai opo? Sing penting kebutuhanmu kecukupan ndak wis to, Bu? Wong butuhnya kan gak materi tok to, Pak. Wong yo butuh hiburan, butuh refreshing, ben pikirane gak stres. Nak pikiran gak stres, kuwi marai terhindar dari segala penyakit. Kok ape piknik barang lu? Piknik nang ndi? Yo nang pantai, nang air terjun, kono-kono terus makan ayam bakar, apa seafood. Ngono kan sadu to, Pak. Kowe mendina tajak metu nok, Bu. Metu nang ndi? Metu nang sawah wi. Piknik apa? Genah mokon matun ngono kok. Terus mokon golek keong, mokon masakno. Lha kan ya padha karo makanan seafood to, Bu? Seafood apa? Seafood sawah. Iya ya, Bu. Marai aku engko ndek acara dhewe kok, Bu. Ya wis gak gelem. Aku tak makan dhewe. Ya wes ayo. Alah, wis telat. Bu. Kuwi kape metu nandi? Ya wes ayo nang piknik. Kalau mau beli tak siapno. Tenan wi, Pak. Yo. Ayo. Pak, kingko sidane pikniknya nang air terjun apa nang pantai? Terserah. Mau nak mangan ayam bakar apa seafood, Pak? Terserah kowe. Mau nak bali tuku oleh-oleh sing akeh ya, Pak. Soalnya ponakane awake dhewe kan akeh. Wis pokoke terserah kowe. Halo. Aduh. Sepurane, Bro. Aku gak iso melu. Iki mau terpaksa ngeterno bojoku njaluk piknik wonge. Nek gak tak turuti wonge yo ngamuk to, Bro. Kowe ngerti dhewe to bojoku nek ngamuk. Aja meneh kok aku. Malah hampir ae lho wedi. Oh, ternyata sampean terpaksa ya, Pak, ngajak piknik aku. Ora ngono ya, Bu, maksudku. Ora ngono. Timbangnya terpaksa gak sampai piknik lah. Ora piknik juga PTN. Bu. Loh, saya kok ketone cemplon. Loh, apa tadi? Kayak Mas Puji, kakak kelas pembiyen. Loh, Mas Puji, sampean apa nang ndi? Apa metu-metu golek mangan iki lho, Sem? Golek mangan. Aku tak melu ya, Mas. Melu. Oh, ya wis monggo. Manung